Ridho niku kados jenengan gak ada anak bayi sing cilik dadak duwe kesalahan pasti sampean sepuro. Contoh, ana bayi nang nguyoi nyaduk sampean, nyaduk rai sampean, nguyoi sampean, ngisingi sampean. Sampean tambah seneng. Mergo anak sampean dhewe. Iku namanya ridho. Beda ambek ana Alfi nang ngising lho ngene bayi. Wah. Sadi bae. Mergo gak ridho bayi. Tapi nek semisal Kak Hadi dari anake dhewe. Masono nguyo, mayono nyaduk barang tambah guyang-guyu. Wah, pintere anakku, masa iso nyaduk barang. Iku namanya ridho. Lah nek sampean oleh ridhone Allah. Ngapunten iki. Dosa kaya apa ilang jelas di ngapura oleh ridho. Ah, makane sing rumangsa dosane akeh, sembahyang nduk awal waktu cek oleh ridhane Allah. Dadi dosa-dosa iku kok gak dianggep.